Matur sembah nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Nduk. Bombong ora kaya bengi iki. Iya, Mas. Kanggo awake dhewe karo kanca-kanca ngaturke panuwun sartane ping pindho. Iya. Dibaleni diambali meneh awake dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam permisi ana ngersaning para warga masyarakat ing Dusun Anggrung Gondok Desa Reca Kecamatan Kretek Kabupaten Wonosobo kene luar biasa Mak. Biasa di luar. Iya. Matur nuwun luar biasa Nduk. Acara ora ming mambengi, ora ming wingi awan, ora ming mau bengi, ora ming mau awan, ora ming bengi iki. Lah iki wah randon acarane luar biasa. Oke Nduk. Acarane iki wiwit saka tanggal 10 nganti sesuk tanggal 15 Oktober. Weh, luar biasa. Tenan. Gumunku Nduk. Ngapa? Warga masyarakat Anggrung Gondok iki puyaine sugih kabeh. Iya. Jane lho iso kasembatan kuat nganake acara semono mbane. Wah, luar biasa iki letarian maling ora ya sak nyuta sak omah. Iya. Luar biasa. Luar biasa dongane. Iya. Nggone warga masyarakat nindakake tradisi sarta adat ya kuwi merti dusun ingkang lumadi ditindakake ning taun 2020 iki pandungane Nduk. Iya. Ora kendhat senajan to mau bengi ya wis ngedonga. Iya, Mas. Ning mau bengi karo bengi iki beda. Iya. Saben wengi kuwi beda wektune. Isa uga wektu mambengi urung mustajab dongane, bengi iki isa uga mustajab dongane. Amin, Mak. Iya. Dongane kanggo warga masyarakat. Iya, Mak. Para among tani among kisma ingkang mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 tuwuh ngrembaka panene mlimpah hasile apik kabeh Allahumma amin. Amin. Sing padha dagang muga-muga diparingi laris, diparingi lancar usahane, aja ngasih bangkrut. Iya. Kulake murah adole larang. Amin, Mak. Ngukup badhi sing akeh. Ya, benar. Dongane mangkono ya yung ya. Iya. Luar biasa kene iki petani kopi, petani mbako, teh. Wah, komplit nduk apa-apa enek. Iya. Aku mau diparingi mbako 2 bungkus karo pake mau. Iya. Sapa asmane? Lali aku nek sing maringi Mas. Mbakone enak tenan, yakin sumpah enak tenan. Iya. Nek orang nganggo cengkeh ki neng gulu ki kaya enek demit sing nekake lho. Iya. Demit nekak, mak jegrik ngono kae nang ya penak tenan. Dasare awane adem, iya. Udute sing kasar-kasar, udute sing rada nyeglik ngono kuwi. Wah, ning utek ki iso piar. Monggo ngombene kopi khas kene, kopi lokal kene. Bae ya kaya angok-angok lawange iso warga. Iya. Sempurna Mas, tenan urip iki. Urip iki jinggo kepenak wae nduk ora sanggo rekoso-rekoso. Iya, ngatur nuwun. Iya, Mak. Sarta dongane nduk. Iya. Sak pungkure nganake adicara merti dusun iki. Heeh, Mak. Awake dhewe nyuwun ngersane Gusti Allah. Muga-muga Gusti Allah ngedohke warga masyarakat kene iki saka rubeda. Amin. Dicaketke mring kesaenan. Ha ndongane ngene. Piye? Duh Gusti Allah paduka menika kagungan wewenang ndatengaken kabecikan. Gusti Allah menika kagungan wewenang nekanke kesaenan, nekake kesaenan, ngrawuhke kabecikan. Mangayu bahagia ya, Nduk. Ya, selamat sukses kanggo warga masyarakat Anggrung Gondok. Acara kaya ngene luar biasa. Iya. Ugi matur nuwun ya. Ngapa Mak iki diparingi sugata karo papan panggonan sing apik awake dhewe nyenengke. Iya, kanca-kanca ya kopen arep ya nuwun sewu apa listrike rong bengi iki neng transit petengan. Iya, kanca-kanca iki nek transite petengan iki mah do seneng banget kok, Nduk. Iya. Sing lenang. Iya. Nek sing wedok rekoso. Iya, nek sing lenang ki seneng. Lah ngapa? Wah, lah turu ki penak banget ya. Nek piyai kakung turu moko kanane peteng ning ya ora kena terus meksa njaluk kon mijeti boyok kuwi ora kena. Ngenteni padang. Iya. Sing nyelencem kuwi wajane.
pamer pupu kang gepe pupune apik-apik ah. Iya, Mak. Matur nuwun pokoke. Iya. Ora lah kanca-kanca ditransitke ning endi? Ditransitke ana ing rumah kopi Anggrung wah. Luar biasa kuwi kopine wis mendunia lho. Wis tekan Rusia. Iya, weh pokoke wis tekan Jepang, ya Belanda. Weh luar biasa, Mak. Luar biasa aku ya wis ngombe kopine. Enak tenan rasane. Iya, Mak. Matur nuwun ya. Ki Mbak Elisa wis kepareng rawuh. Oh, Mak. Ki, wah sik ki ana nawala nduk ki kudu diaturke iki. Wah, berkah tenan berkah awake dhewe. Iya. Dari SB Group Banyu Urip minta lagu Selendang Biru. Penggemaripun almarhum Ki Sena Nugroho. Wah, matur sembah nuwun. Nyawer, Mak. Nyawer wah jan piyai luar biasa ikhlas lila legawa lahir lan batine. Nyawer sak yuta nduk. Alhamdulillah. Iya. Nggo pemberdayaan kanca-kanca. Iya, alhamdulillah. Kanca-kanca sekolah. Aku orang mlebu kanca-kanca tak jajake. Iya. Matur nuwun, heeh. Ki nawala iki weh. Nyawere rokok nduk. Iya. Ora apa-apa nyawer ora kudu wujud arta kok. Nggih. Assalamualaikum sugeng dalu Mbak Cangik nggih sugeng dalu saking Ibu Surata badhe nyuwun lagune Glathik Glindring. Wah jineman menika. Oh iya diaturke engko nek GR iya. Rokoke gudang garam iki tak keke anu bapakku. Sing kendang wis mbungai wis men. Iki saka apa saka sobat ngebyar wis transfer sak yuta uga alhamdulillah. Nyuwun tembange Mawar Kuning kagem cepot Mbak Elisa. Sepot kleru sing nulis iki Ferry ketak gundule sabar wae. Sabar kagem sepot Mbak Elisa. Ya. Mugi-mugi pentas masyhur dalu punika lancar dan aman ngantos tancep kayon. Amin. Bubare Padang. Padang luwih Padang bangane mau bengi. Ya. Pokoke nek wiyaga semene mbane ora do malih dadi apa wong Mesir kabeh urung arep tak bubarke. Ya. Oh, Mak. Lah le malih dadi musafir apa kaya wong Mesir saiki abubare ya saiki ora iso. Pokoke nek Pak Ipung urung dikruyuk laler full urung tak bubarke. Akene iki pancen tradisine ngono kok, Nduk. Iya, Desa Mawacara Negara Mata. Assalamualaikum sugeng dalu nyuwun sinomru jak jeruk. Kentun salam kagem keluarga Paguyuban Jawi Tengah PJT. Oh nggih, matur sembah nuwun. PJT Bumi Sahaja Yapsi kagem jampi saya ingkang nyekar Mbak Niken Esia Hidayah saking Pak Bardimas Setyo Budi Papua. Weh, iya. Saka sing bengi iki sing bengi ya iki ya wis ngersake tembang bengi saiki ngersake neh. Iya, Mak. Piyai tresna ya ditresnani genti. Iya. Wah jan Mbak Niken Esia Hidayah. Iya. Nobar wonten ing layar lebar wonten ing tempat wisata Curug 7 Bidadari, Kecamatan Sumawana. Penggemar wayang Pak Rohadi sak rombongan nyuwun lagune Sriuning kalian Gelo. Oh iya. Aku krungu tembung Sumawana ki kelingan rombongane Oki. Iya. Lah ngopo? Mobile iki trouble pas tanjakan Sumawana. Dalane ngene iki to, Nduk. Iya. Macet trouble dek wis ora iso mlaku piye-piye. Aku akhirnya nyusul aku munggah ning dhuwur. Rombong aku medun, bapakku medun, sopirku medun. Iya. Tak sawang rombongane Oki sak rombongan iki mlaku saka ngisor munggah. Batinku wah kele-kele kaya kere kadukan. Iya mesake karo. Penyebabe apa? Penyebabe dobleh kencana. Sing nyaran kuwi. Ya, diaturke. Mbak Elisa wis kepareng lenggah ana ing pepanggongan. Ya. Gandeng wis jangkep suguh lungguh lan aruwe. Diaturi jumeneng, Nduk? Ya, diwalik pelok. Ya, mangga Mbak, katuran tanpa ngicali raos pakurmatan, mangga Mbak. Ayo Mas Juang aja meng gawe sial terus.
Oke, Bos. Sehat, Mbak Yu. Ya. Hatiku kang guwur mekar manglung sumpengku mawar kang gune kang tak gede ing pinggir nelangkung dadi sarana tambane buyung manggene rasane kang lagi batik dandarane marem dan sagawe semoga-moga terus ngrepaka sateruse hatiku kang guwur mekar manglung sumpengku mawar kang gune kang tak gede ing pinggir nelangkung dadi sarana tambane buyung mangkene rasane kang lagi batik dandarane marem dan sagawe semoga-moga terus repaka sateruse Matur nuwun, kanca-kanca. Iya. Wah, elok. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mak Cange, Nggih. Yulimbo, Mas Good evening. Yusuf. Good evening, Mbak. Nggih, sehat nggih? Alhamdulillah, disehat-sehatke. Lah apa wae iki penyakitan ngono sehat-sehatke. Kok disehat-sehatke tuh maksudnya lagi rodong gregesi Enggak. apa piye? Enggak, gregesi udah. Gregesi tuh nggak enak awake gitu, masuk engine. Gregesi. Iya. Ya. Ora, Mbak. Maksudnya disehat-sehatke iki berusaha selalu menjaga kesehatan ngono lho. Oh, berusaha untuk menjadi sehat. Ya kudu isih enom ya carane cetha sehat. Nek Nggih. kaya sak ambahipun itu kan. Awake wis ora penak kowe, teleke putih kok. Iya. Kok dipadake nek telek putih itu go pitik. Mbahipun mbok padake pitik. Telek putih kira istilah lorong ngono ta, Mbak? Lah iya. Lah, ora apa-apa, Nek carane loro. nek dinggo apa? Ternak pitik itu kan carane ditileki ngono to. Kuwi apa putih apa Oh. buncet apa ijo ngono. Lah nek Nggih. menungso ya teleke putih ki ya piye. Ya men, Ya kuwi lara tenan nek kowe Meng saupamane kebangetan kok. gitu. Ya Meng dituwake saupamane. ki ya sehat kabeh. Nggih, Piye iya. carane njaga awak? Piye Nggih. awak dhewe sehat ki tabungane sik kok enom kok Mak Cange. Nggih. Dari seumur panjenengan berapa? 17. 17. Ah. Dari 17 nanti 20 ke 30 itu cara menjaga tubuhnya juga beda, masih sehat. Nggih. Tapi 30 ke 40 itu cara menjaga tubuhnya juga harus lebih maksimal lagi. Oh, Mangane nggih. dijogo nek sakmene iki aku mbiyen isih seneng mangan angkringan kaya usus. angkringan terus- dipangan. Oh, aduh maksudnya iki jerone. Jajanan ning angkringane ora angkringane. Teh aku kok ampuh banget mangan Debus. angkringan urung wedange sekoteng. Ayo atos banget kowe. Heeh, Mbak. Sekoteng. Ya, Sebut. nggih.
Niki kula menyapa rumiyin nggih para warga wonten Anggrung Gondok menika ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon. Sehat nggih? Nggih. Azali. Apa? Apa, Mbak? Azali. Azali apa? Tenane. Azao. Bahasa mriki. Kayane kalau aku nggak salah inget gitu ya, kayaknya ngomongnya kadang-kadang bisa Azali gitu. Terus jawabnya Azao. Tenan ngono lho, tenan. Makanya tak takoni sehat tenan ngono kuwi. Nggih nek misale nonton wayang aja lali sandal lalu pazonge digowo. Sentonge aja lali disosi. Disosi iki nek cara kene kepiye disosi? Dikunci kayaknya. Oh, dikunci. Aku kalau nggak salah bener mboten nggih. Itu dulu aku pas masih suka ning kene kan dulu pernah ketoperakan di sini. Ketopraknya kan urip, maksudnya tuh jalan. Semua kesenian di sini tuh elok tenan Mas Yusuf. Nah, nang kono ya aku kliteh gitu ya. Jalan-jalan gitu ya. Bahasanya juga lucu-lucu ya. Setiap mbok Jawa ki antarane Jawa Tengah, Timur, terus kulonan, tengahan itu aja banyak itu. Bahasanya iya cirinya beda-beda. Jogja aja antarane Jogja yang kota sama panjenengan di Gunung Kidul. Angon aku ki meng tepung meng keletan kali bahasane wis beda. Iya, keletan kali aja bahasanya. Istilahnya wis beda. Nah itu, tapi agak sama kayak di sini tuh ada Z-nya gitu. Gunung Kidul sama sini agak ada Z-nya. Pazung, jan pancene sidene do azu ya, ngono. Sak bintang tamune jan wazu tenan, ngono. Ayo tegese iki ayo ngono lho. Nah iya. Logat kene anu. Iya. Nggih, menika nderek mamuji menapa ingkang dipun laksanakaken menika bersih dusonipun mugi-mugi andadosna keberkahan katur sedaya kemawon. Para warga tansah mat sinamatan daya dinayanan. Daya dinayan. Dinayangan. Daya dinayan. Nah, gotong royong, rukun. Di sini banyak agama tapi juga rukun Mas Yusuf. Perbedaan itu nggak jadi problem. Artinya rukun kabeh. Makanya arep nyelenggarake acara enem deno enem bengi. Wah, tetep iso kelaksanan karena wargane ya do rukun kabeh. Tepuk tangan dulu buat kekompakan warga sedaya enak top. Muga-muga iso marake dadi apa? Pak para tusin. Para penyakit barometer. Tolak ukur buat contoh sekitarnya. Iki lho, Anggrung Gondok itu kayak gini. Udah punya desanya tuh punya tempat wisata yang banyak. Kopine yo enak, wargane beda-beda tapi rukun kabeh. Lho, kuwi sing kudu diacungi jempol. Sing dienggo wayangan iki rak base camp pendakian Sindoro to, Mbak? Sindoro. Ya sempet menek. Hah? Tadi sempet menek gunung. Menek gunung ndaki gunung tenah. Aku kele-kele mayang. Lah ya mbok menawa kan sekarang lagi zamannya trekking, cah TK do trekking aja kalah karo cah TK. Aku sing duwe gunung loro ora gleleh. Ora sombong munggah gunung siji menggeh-menggeh. Aku ngangkat loro tetep oke lho. Sinden loh, tidak mengeluh loh. Nggih, Mbak. Mengangkat. Mangkat. Ora tau ngeluh lho, ta. Iya. Ora sepiro menek apa mendaki trekking ora sepiro. Yo, sinden yo. Ibu-ibu lho ora tau ngeluh. Wis ngangkat isih. Oh. Alah yo goyo-goyo ora troco ya. Oke, nggih menika kalih sambil lalu sama Gojekan sama saus Panglipur. Njis, Iya, tadi juga dapat titipan dari Boyolali ya yang live streaming itu dari berbagai daerah. Menika wonten pamundutan Meladiri Nonje. Ya, yang lain juga tadi udah disebutkan. Mbok menawi wonten yang belum disebutkan nanti sambil lalu kita juga bacakan ya. Nggih, sementara iki tak tampa iki. Ya. Niki mau sing ingkang ngersake
Selendang biru, Nduk. Sing nyawer sejuta iki mau urung cetha selendang biru versi lawas apa sing versi anyar. Ning nek cara aku kuwi murih kabeh kuwi padang. Ha iya to? Iya. Kuwi diaturke loro-lorone kuwi apik wae. Ngene iki lho, dalang ya carane nek apa? Timbangan ki diangeti gitu. Wah. Diangeti. Diangeti itu dipunjuli misalnya rong on ya punjuli setengah gitu, rong on setengah gitu. Jadi yang beli itu tuh seneng gitu kan. Ya. Tur iki sawirane akeh ya ani. Jadi sing ngendi di yang mana dulu Mak Cangik? Panjenengan asal titipan Melati Rinonce. Tadi juga dari tempat transit tadi juga minta podang kuning. Oh nggih. Wah ning nggon transit iki mangsaku ning kene wong ampuh-ampuh tenan. Dados pundi? Lah apa siji adem kuat ya toh. Loro WC-ne kuwi ya. Kene iki nggon WC itu mbaknya tuh di sana. Por aku tuh waduh aku mau. Wah ayo ciduke iki piye? Arep bebuang mapen sak silat. Aku yo mumet ampuh tenan wong kene iki ya semua pengoloran badan iki lho. Lah yo piye arep ngene lah yo. Wah, luar biasa. Wis jajal lho Mas Yusuf. Wis, aku mau yo rak rong dina to Mbak wayangane. Iya, iya. Dan aku turu transit kan ora iso turu mergo para gedibal-gedibal wiyaga ini berisik. Oh iya. Aku golek homestay, golek hotel. Bela. Homestay niki yo. Lah ora kurang-kurang ya. Terus WC-ne iki yo unik. Unik kuwi. Nek kowe mau ora ado karo kolae. Nek kowe pansikane loro iki beda. Sing siji nang kene sing siji nang kono. Ya padha wae melatih skill ngono lho. Freestyle aku. Arep kiwase apa pengen dulu apa kiwa dulu gitu kan. Melati Rinonce di. Iya siap. Bawani Mbak. Wah, jan aku wis kangen suwe ora krungu bawani jeneng. Nggih pun lama enggak kepanggih ya Mas Yusuf ya. Ya, tapi yang jelas Mas Yusuf ini semakin berkibar, semakin anggenipun budaya menika semakin ditresnani tiang kathah. Amin nggih. Ngrembaka wis ning di papan Jawa Timur. Jakarta, oh, wis ning apa? Zimbabwe. Zimbabwe arep ngopo ning kono? Ayo donganipun Mbak, donga pangestune nggih Mbak kula suwun. Lho ya no. Isih belajar ya wis pokoke belajar terus. Ambok nganti sok tetep aku ki isih dalang ajaran, dalang belajaran. Iya. Iya, ilmu itu enggak ada habisnya, tekan duwek kekek yo tetep sinau terus kok. Jane nek cara aku ki wonge ora isinan, Mbak. Iya. Aku ki kaya dalange mengawan. Ngopo? Dalange mengawan ki to, iki rak mau rampung 5:30. Ya. Deke jam 5 kuwi wis medhun. Desa kene iki diubengi, dipengumumi. Mengke siang sing mayang kula. Aku dalange sing. Kuwi carane yo marketing. Marketinge ngono ya. Pengumuman ngono kuwi ya. Tur karo dheke le marketing iki terus karo umuk kuwi lho. Apik sing awan bangane sing mengke dalu. Bola alasane kuwi to, tiwas aku arep usul sesuk sangonono tosa. Karo mikro apa jenenge sing toa itu lho. Dadi bakal tau bulat. Ibu-ibu ngono ta. Malah dirinen sih, bawani Mbak, ya. Gengka
Babuntone Fantastika Sinden-sinden do kademen, Mbak. Kademen nggih asrep. Nek jane iki ora adem, gur tekele do sambat le ora. Iya kuwi tergantung pikirane awak dhewe, sugesti. Ki le adus do nganggo banyu anget. Weh. Tenan. Apa mah adus? Adus tenan. Jam piro le adus? Wingi lah yo. Aduse wingi, wele adus ngene iki lho, Mbak. Ciduk to. Ayo. Ngene. Tadi iki ciduk banyu karo utange diendani. Tapi apa do wae. Jane lek didusi ki apa? Dadi sakjane biang kerok lalere Pak Ipung ya sinden-sinden iki ketoke. Manis ingkang mawe wuyung ya ini nanti satu lempar aja terus dilanjutin yang dangdut apa ya? Kayak lali janjine apa memanik gitu apa gelo juga. Gelo, ini tadi ada request Oh iya itu juga bagus. Itu. Iya. Lakai wis mrene yang kembang melati rinonce tondo tresno teteping kasaguhane. Penake dibuka nganggo sing slow sithik. Iya, yang nyemek dulu, engko rada-rada anget sithik, terus sing hot. Loh. Iya. Kowe ibarate kaya wong graji ki lho, Mbak. Nggih. Mesti alon-alon sithik grek. Grek. Kari dhewe grek. Terus kari dhewe grek ngono tok. Kek grajine didudut selehke kayune di. Wong graji. Iya. Di underline bold italic wong graji. Wong graji. Because jangan salah tompo ya. Iya. Iki pasanganku mawarku kanggoku sumande pangajapku Ayo. Itik-itik awal-awal itik-itik itu bareng saiki
Koyo sinendalati Belakang aman ya. Wonten napa niku? Wonten wingking aman. Aman nggih, nggih. Tertib nggih, sedaya nggih. Tertib. Oke, aku ngene jenenge nonton wayang ning Anggra Wanda ki mesti yo apik-apik wargane tertib. Kabeh madhep rene. Lah iya wong awak dhewe ning kene kok ya piye? Nek sing madhep rono berarti age nguyuh. Oh iya. Mosok nek muyo madhep dene. Iya. Pak Ipung nek madhep rene. Iya. Ngejo nek kowe dipamer-pamer kuwi awake. Glelengane kaya api-api ya. Iya. Kok kena terus to, Pak? Apa salah Pak Ibu ini? Ah mambengi wis sing dadi bulan-bulanan wis Mas Juang. Loh lah iya. Saiki gentenan Pak Ipung. Lakone beda. Warnane abang. Koyo ngene lele Kowe kelak Ayo kok cucuk digeret ya aku kaget to Mbak Yu. Aku kan kangen kapang karo selirai Apa ya to Mbak Yu? Seliraimu iki. geret semono gedene kok kuat ya, Nduk? Iya. Weh padake tenagane Mbak Elisa ki. Nek kon geret aku tikel 5 isih kuat. Wong ejo. Tikel 5. Makasih ya. Nggih. Matur nuwun datang. Ngene seneng aku bisa collaboration. Nggih. Ya, kan. Ngopo Mbok, Limbuk? Eneng. Kan madake aku apa piye? Oh. Lho iki mau limbuke ro cangi. Ngono lho karepe. Mripatku ora gede kaya ngono ki, Mas. Ayo gedhekno. Oh, piye carane nek mripat ki? Ayo gampang wae. Sesuk tak WA engko tak WA. Piye? Sekotak limbuke 4. Iya. Ngatur nuwun. Wis diaturke Mbak iki mau. Nggih, menika sampun. Nggih. Nggih, setunggal mboko setunggal menika dipun aturaken. Nggih, Kula laras. ngaturaken matur suwun, matur sembah nuwun ingkang kathah kadur panitia kalian Pak Kadus yang sudah nimpali, Pak Supriyanto juga yang sudah WA saya dari Laras. udah lama loh ini jobnya ya Mas Yusuf ya. Nggih, kon sawetawis Ngerti po, lek ngurusi bapakmu toh. Lho, aku yo melu rembukan. Oh, lah ya melu rembukan. Ya berarti tahu. Ini kan juga dulu-duluan gitu loh ngetek Mas Yusuf itu kan saking rengkete jadwale Mas Yusuf itu kan harus jauh-jauh hari. Amin, Mbak. Entah Mas Yusuf. Iya. Ya amin ngono loh. Lah ya aku muni amin. Caranya kan sesasi itu berarti udah lebih dari 30 kira-kira 40 doso kalih titik. Oh, sesasi iki dinane ming 30. Lah karo awan Ora. karo awan bengi gitu loh. Ora, kowe nek kowe gareng tralala udu aku. Oh iya. Awan wengi menyang. Nggih, menika kalih ngaturaken lagu. Tadi ada permintaan podang kuning. Podang Wajib. kutik. Ya. Podang kutik. Podang kuning. Podang kuning. Podang Karang kutik. nggone adem ki sinden-sinden do keserang pilek. Oh iya, agak ini bindeng-bindeng ya. Pilek podang kutik. Iya. Podang kuning. Terus tadi apa yang selendro lainnya? Banyak. Apa? Nantilah kita aturkan ya. Alah. Ini Maksudnya ini masih OTW, masih dibuka.
Iya. Kangge sinten mawon ingkang ajeng Oh. request monggo. Ya, monggo. Ya. Cek. Tasih longgar wekdalipun tasih longgar sanget. Ya. Iki diaturke, Mbak. Apa? Sing dikancani sinden ya. Lah you know. Arepon jenengan ki penggemare akeh, biasane nek kula bintang tamune jenengan ki sing ngersake lagu ki terus sing minangkane Mbak Elisa, sing minangkane Mbak Elisa dadi wis kaya ora leren kan jenengan. Iya. Iki dikancani sinden. Sapa? Sinten? Ayo Mbak Blenrang. Kok Mbak Blenrang? Mbak Yoga. Oh Mbak Yoga. Sinden semene sing rambutnya Via abang. ben bobok dulu Via. Aku mau ki. Kowe mau sore iringan rong muni wis Dasare panggonane juga anginnya juga kenceng gitu kan. Wong kok meng klumbrak-klumbruk kaya gombalan. Itu apa kok buka kepean apa itu? Sepat. Spot, oke. Ya, Mbak Yoga. ya disepati ya. Awas, hati-hati, bukane buka bonang. Ya. Oke. Ji, rolo aku kan nek teng kluthik. Ya. Purna Asmarawati sinden cantik baik hati senang Tolong sesama. Elah. Bentar, cakepannya apa ini? Aku mau ijonan. Maksudnya apa gamelan? Johnny, yes, mama. Ya itu macam itu tapi cakepannya kan gak ceto. Apa tadi? Coba. Yo. Nano. Yoga Purna Asmarawati Jeneng komplit. Sindeng cantik baik hati Walah. Tolong menolong sesama teman. Pas banget. Apa ya? Iya. Ngelem awake dhewe ya. Kuwi kancane kok sing muni kok. Yoga Purna Yoga Purna Asmarawati. Terus Tolong- apa? Sinden yang cantik baik Sinden hati. cantik baik hati. Tolong menolong sama teman. Iki sinden semene iki ndek utang kabeh karo kuwi, Mbak. Oh, kabeh itu hampir sebabnya. Le tolong Iya. menolong margane comendreng. Mendreng. Kok mendring? Rentenir ya. Buka Iya. Yoga Mekar Asmarawati. Mekar. Tuh meh awake sampeyan terus mekar. Enggak, maksudnya tuh buat cicilan Yoga. itu loh. Operasi simpan pinjam. Mekar. Nah, oke, lagunya yang mana? Mas Ye. Yusuf, yang podang kuning apa yang podang kuning sae. selendang biru? Kareng Ya. bar pelok kuwi yo jeneng sing slendro sing. Oh iya. Pakai bawa. Pakai dong. Oh iya. Ini kan waktunya panjang. Jadi Ya. kalau nggak pakai bawa itu singkat banget. Nanti kalau ada yang dari sini yang piyayi ketoprak, kalau misalnya Nggih. kerso nembang di Manunggal. atas panggung Wah, nggih. boleh manunggal ya. Wah, nggih. Pak Supriyanto napa sinten mengke Berkahi. saged nyawiji berkahi. Nadien. Kok njuk yoga terus, nadyan wujute mung beksi kok Yoga Purna Asmarawati. Kira cocok. Digubah dhewe. Iya. Ayo yoga. Ada udang di balik batu. Dikenalin dulu nih yoga dari mana? Dari Magelang saja. Oh Magelang. Loh, aslinya apa Magelang enggak toh? Gunung Bantul Kidul. apa Gunung Kidul? Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Jee. Ya. Kuwi asline tepus kono ya. Tepus Wonosari Gunung Kidul. Oh, aduh, cerak Hai. pantai. Iya. Lah pantai. Heeh, mula rupane kaya pasir. Wes. Oh, sepadakan. Kaya karang. Wah, bojone iki ya tunggalane yo. Senengane ngono kae ya. Anadian rojo saya. Nadyan wujud temong peksi. Nek sing asli Magelang kuwi Mas Moko garwane Mbak Yoga. Ya, Mas Oke. Moko. Cerak Mboro budur daleme. Hah? Omahe Cerak Mboro budur mula pawakane kaya pawakan candi. Reco. Rasio-sio. Wis stupa.
suka enak. Kalau di sini tuh yang menonton dari sana tuh kayak gini loh, kayak harus ngelihat kayak tebih banget nonton loh. Tapi kalau kita turun nanti komunikasinya sama Mas Dalang. Mas Dalang sing susah. Boten napa-napa nggih. Niki wonten ninggil napa mandhap Pak Bu? Sekecone pripun? Ngatus ini ngaten iki nggih. Oke, siap. Alus manis nang si podang jenar ibu bunga hingga tiku sareng Ya, bareng, Mak. angel lho. Angel bareng. Tapi yo dicoba. Oh, Mbak Yoga karo sing lenang ki ora arang bareng iki. Bareng tuh usaha kok. Yo coba yo. Ayo, ame ngono kuwi nek Mbak Yoga karo. Nyanding bisa dadi Cengkoke dhewe-dhewe. Ya. Sing siji to, sing siji to. Angel, kon cek kok dhewe-dhewe manut itu kerasa ro pikirane dhewe-dhewe yo mlaku dhewe-dhewe angel. Ra iso bareng. Heeh. Ya kuwi. Ya. Mangga Mbak Bluk kalian Mbak Elisa. Ya. Iso amane ngomah wis ora krasan agaluyuran anggoleki sing tak sayang pitaranganku tangai ora rasa esok nanti
Se. Pripun? Digarap beda. Oh, Piye? piye? Sing genter nyekel kendang. Oh, ya. Sing gender nyekel Mas kendang. Ayu. Digawe cara topeng ireng. Oh, Oh ya. iya. Sing kendang nyekel termos. Nyekel termos. Lah piye kok? Dijarangi kayak dibubuti. Iya. Senggane ya, aja lali. Ya. Yo, esok awan. Ya. Dari celuk apa gimana nih? Celuk, dari Oh, celuk. iya. Ya. Ditamani pengendang. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Esok awan nganti bengi. Tak suwun bocah titik kodang kuning agawe pikirku seret ireng tak sawang tambah manis hubungan lakon yandeng istirane suwe pemain kersane ngalah. Suwuk karsane. Wes iki mau ben beda. Semuanya tuh kalau dikasih warna kan jadi beda. Nggih, Mbak. Jadi seru. Iki- Warna baru. Sing Ya. genah iki mau nyicil sesuk bengi. Oh, piye kok nyicil? Sesuk bengi acarane gedruk ya. Iya, Oh iya, dicicil. nyicil gladen, nyicil kaki resik ya. Makasih ya, Pak Yoga Asmara. Mbak Yoga Purna ora pomo. Ya. Kanggo Purna, Purna Asmara. Keri, Purna tegese Keri, Yoga tegese anak, berarti anak sing Keri, Asmara tegese Tresno. Tresno. Berarti anak saka Tresno sing Keri dhewe merucut. Yang terakhir merucut iki. anak saka Tresno sing keri dhewe iki anak sing bojo nomor 2 ngono. Ya apa gak ngerti sejarah silsilahe. Ya, tadi ada pamundutan dari Papua ya yang jauh-jauh. Kita kasih dulu boleh. Oh. Apa ya tadi yang dari Papua tadi? Sinom rusak jeruk. Oh, sainen, khususon. Ya nderek aja Mak Cangil Limbo. Bar slendro ya pelok iki di terkonsep wae, terperinci. Slendro belok, terperinci. slendro belok, slendro Oke. belok. Kari dhewe diatoni do re mi fa sol la si do. Wela. Kaya enggak apa? Do re mi fa sol la si do. Lho, lambene wong semene iki iso muni do re mi fa sol la si do. Iya. Iya iya iya. Mbak, ya, ayo Akapela. Mbak Via mbangane meng turu kaya pitik pileren. Ya. Nah, iki sepote ya dhewe iki. Heeh, sepate Ya, dhewe-dhewe. oke, siap. Iki aku sing gawe. Oh iya. Ditata ngati-ati. Kendange ora kena blunder. Iya. Ayo, Pak. Ya, monggo Mbak Via, katuran, Mbak.
Selamat malam, Mbak Pia. Nggih, selamat malam. Ah, ngono kuwi lho teges. Aku ki neng kene bengak-bengok ki ora turu. Ayo nek wayahi wong ya teges ngene kok kurang kepiye. Iya. Pokoke nyambut gawe iki sing tumata sing tenanan. Ya. Nggih. Ya nganggo Ya nek rasa. kadang kala nganggo rada les ngono sethithik iki ya rada dimaklumi. Lumrah. Iya. Oh. Neng nek ngantuk karo ora ngantuk merem kuwi iki penyakit jenenge. Wo ora nek kuwi ora. Mas Pinto soalnya kuwi. Wau dereng napa-napa nggih sampun ngindangi kamar mandi ya. Iya. Nek Pak Ipung Ngapa? Nggih. Pak Ipung meneh pokoke sing tak rembug Pak Ipung ya, Mbak. Ya. Aku Kepiye? Slentem ki disiarahi. Ah ngapa? Kok iso? Slentem anggepe ki jeng slentem dienek. Siara. Nggih. Matur nuwun. Nah, Mbak Elisa ben ngasusik ya yo. Iya. Nggih. Kowe nyambut gawe karo aku. Heeh. Ngapa to kowe kok ketoke kepribadianmu malih grembyang saiki? Sik malih grembyang ki kepiye maksude? Kowe biasane tak timbali ngono ki ora tau kok gek jeneng basa ngono kok saiki nggih. Ngestaken dawuh saiki apa kowe nggayuh kanugrahan apa? Kowe nggayuh kanugrahan apa? Apa ingin nyababake sliramu kaya mangkono iki? Anu nek awal-awal ki kudune alus sing ngono kuwi. Berarti kaya wong graji kuwi. Iya, Krek. Heeh, nggih. Ya apik, Mbak. Orientasimu apik, Mbak. Iya. Iya. Diplomasimu ki kecekel nek. Ayo oleh to ngono kuwi ki ya. Boleh, Masa gur kon ujuk-ujuk kon langsung kasar. Iya. Ya arep kodranmu ki kowe ki wong wedok kasar banget. Iya. Ya ora apa-apa. Nembang, Mbak. Nggih, napa? Selendang biru. Oh iya. Aku kelingan sing wis-wis, Mak. Selendang. Iya. Insyaallah niki mboten anggere ke alon-alon wae. Nggih, Mbak. Mboten napa-napa. Dikencengi le ndonga nggih. Iya. Nggih jenengan kek melu ndongake. Nggih. Sesuk jare biasane nek dongane dalang ki jarene mandi. Amin, ya amin. Dongaku ya aku sehat terus. Iya. Mbak. Sesuk rombonganmu sapa wae? Eneng jiwang ora? Sok. Eneng e. Sak mobil lah karo kono. Sampe lho. Lah ya wis bener aku ngomong Dikuat-kuatke le ndonga ya, Mbak. Ayo mlan aku nyuwun tulung wong jarene dalang ki dongane mandi. Nggih. Muga-muga. Tak omongi. Nggih pripun? Sesuk saurunge munggah mobil ndonga tolak-balak sik ngene. Jalan ngene. Robana atina widunya sang bilarda semakin ada banar wis gak kek mlebu. Iya. Lah nek kowe ning jero, posisi ning jero, kowe wiritan hasbunallah wa ni'mal wakil terus. Selamat. Wanti tekan Gunung Kidul. Heeh. Oh nggih. Meniren lambene ra apa-apa ngene. Iya. Iya, masalahe sak mobil karo juang iki lho tak Lah aku ya ukur dipapake Sapa? manajemene kuwi kok. Kon bareng karo Sing bonange to. Juang. Harso sigu gitu. Nggih. Selendang biru, Mbak. Yo. Ya. Ayo, Mas Mojo. Ayo. Mangga. Hayo ya. Asal
bersama Ansor Laras. Ansor Laras bergoyang. Cetha mirasane yo. Kowe njaluk alape. Wis mati rasa kandang omong. Aku menunggu katresnanmu. Yen kowe njaluk alape. Yen wis mati rasa andang omong. Bangsa kandhai rasa lendangmu. Runtuh tanpa warna bekas bareng rasa tresnaku. Selendang biru sing ana ning pundakmu. Runtuh tanpa warna bekas ning kumitku. Selendang biru biru rapi kambiale yale ning tanganku. Iya bareng rasa tresnaku. Selendang biru gawe lara rasaku. Nggih, matur nuwun. Makasih. Gandeng sampean sing minangkani lagune Mbak Nyoh. Iya. Tak bagai. Nggo sapa? Panjenengan. Wah, tenane. Iki mau Pak Haji Subur sing nyawer iki mau Nggih. iki mau nyawer 100. Heeh. Nyawer 100 kon ngehke sampean. Oh, nggih. Lah nika kok rada didodolke apa wae sing Oh iki udu saweran saka Pak Haji. Oh, benten ta? Iya. Oh, nggih. Tenane. Heeh. Dosa lho nek udu. Ki ngene iki jenenge korupsi terang-terangan iki. Iya. Kuwi ora ape lho kuwi nek korupsi tenang-tenangan kuwi. Nek rak cetha mbangane ndelik-ndelik. Heeh. Ya tetep wae padha wae. Ya wis, Ora ape kaya ngono kuwi. Nyo paro edeng nyo. Kuwi mau wis 100 to. Heeh. Ning kuwi ora nggunamu kuwi. Kuwi mlebu kasinden nyo iki. Yeay. 400 500 nyo. Ya rada direneke no. Abrakan duit aku. Iya. Nggih, matur nuwun. Gek sing aku. Aku sak karepmu. Lah iki nggo kasinden to. Anak kowe pentuk duit drepa kono. Wah. Kok atos kowe. Ah, wis sesuk tak derep nggih matur nuwun nggih mugi-mugi Bapak sinten? Pak Haji Subur. Iya. Pak Haji Subur mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Bagas waras sehat. Iya. Selamat. Nggih, pokoke sing sae-sae. Iya. Nggih, matur nuwun. Ayo Mbak El, jumenang Mbak Alisa. Bar pelok slendri lagi. Iya. Minangane sing timak. Saka Papua lho. Iya. Penggemare Mbak Niken Nesia Hidayah. Iya. Diaturi ngadet Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Ayo sepate. Iya. Hey!
Soniken. Iki Sepote sing gawe dalange Mbak El. Oh, dari Mas Dalang. aku sing gawe ya tak cocoke karo menungsane, Mbak. Lah kok iso? Iku wis jan hobine turu iki. Iki. Mbak Niken iki. Dadi digawe sing rada ngaget gitu. Ora, cakepane. Iya. Oh, Cakepane. nanging ngantukan. Karena ya ora pati cetok kok. Ayu pasoryane sindene nanging ngantukan emane. Tak cocok. Oh alah, ayu nanging ngantukan emane. Tolong nggon yogoke dikeki CCTV dadi ben ngerti sing ngantukan ki sindene apa yogane. Ngono lho. Bener. Tabelani Mbak Niken. Soalnya kalau sinden tuh dipajang orang Asem nonton lu. gampang. Ada arep turui berusaha piye carane nek iso ya tengen dulu. Wis rampung sak jam geten kiwa gitu. Nek yoga kan gak ketok. Sing ketok mung ikete. Arep ngene-ngene oh kae lagi nganu saking le menghayati ndelok lakone ngono. Padahal yo merem niku. Julid banget iki wong. Iya. Ning aku duwe anu Mbak bukti-bukti yoga-yoga sapa to sing gawene merem ki? Oh Aku duwe wis bukti. kok simpen ya. Sudah. Terdokumentasi dengan Dokumentasi, baik. ya. Kecekel ra. Sesuk nek perkumpulan Sarasian Ansor Laras to nggelar proyektor gede didelok Langsung disiarkan. Sing ora enak nang kono ming aibku sing ora ana. Ana. Ana apa? Ana. Ora sida seneng aku. Tapi nek dalang kok yo ngantuk. Oh, aipe dudu ngantuk ya. Dudu ngantuk, Oh, tapi liyane ono ya. liyane, Oh nggih. iya. Aku penasaran apa ya Mbak Niken? Ada pokoknya. Oh ada. Enggak Sesuk- boleh dibongkar ya. Sesuk nek Sarasian Ansor Laras teko, Mbak. Oh iya Nek iya. pengen babar wirangku. Oh, aku mau pengen meruh kuwi. Jane yoga ki sing aman ki Mas Pinto, Mas Hani Pinto. Paling aman. Kenapa? Mergane nek kancane nek ngantuk kan merem to, Mbak. Iya. Aku malah melorok lho nek bobo ki malah Malah melolo. Wes kecekel iki. Berarti ki jelmaan Mino. apa? Iwak. Ora. Iya to. Kuwi bajak laute malahan. Jadi nek iwak iki nek kan gak tau merem kan. Begini kan. Bajak laut. Heeh. Pas wong omahe ya nggir segara. Oh iya. Pahit. Kartomarmo kuwi, Pak. Iwak Kartomarmo. Nih iwak Kartomarmo tuh ikannya orang Gunung Kidul Pak Bu. Iya, itu ada Amerika namanya enten iwak jenenge iwak Kartomarmo. Kartomarmo. Aku juga baru tahu kok iwak kok wayang. Ono apa? Iwake Iya jenenge iwake kan. iwake kaya ngapa ya kados Pak Pinto Kartomarmo. Oh, dan sio-sio ora. Oke, ini kan kalih minangkani Nggih, apa buat Mbak Elisa. di Papua tadi ya? Saking Papua Pak Dimas. Pak Dimas. Pak Dimas. Dipinangkani berdua. Sinop. Pak Ipung ki arep nyoteng apa? Kuwi ndelok film Mbak Elisa, ndelok film orang nyoteng. Arep nyoteng apa? Nek dari bawah kan ya nyamari kan kalau kayak Kan wong kita tuh tua. posisinya kan di atas. Iya. Gitu loh. Wong tua ora Ya, mikir kok enak. tenan. Ngawur kowe. Ah kasunyatane kok, Mbak. Makane, aku kan ya harus waspada kan. Jadi wanita itu harus was-was ya. Iya. Ayo tembangno. Bawani sikik. Ya. Menyuruh apa slendro? Menyuruh apa songo, Mbak? Songo Oh, mawon. songo. Ya. Sinten Rien? Panjenengan rumiyin. Ya yang spesial kok. Khususon. Duh, jenengan ya Khususan kaya khususan. Ngadang ning tengah lawang. Mbak, umpami niki. Ya. Amit sewun jabatan ngira-ngira sakelatan. Nggih. Umpama cakepane sing duet sing Oh, beduk berandang. Nah, dadi men iso saut-sautan karo Mbak. Nek dua ki lanang wedok lho. Iya itu cowok cewek tapi nek. Ora urus, pokoke Mbak Elisa karo Mbak Niken. Aku ora dadi nek wedok kabeh Iya ya, Mbak, ya. kalau cewek kabeh ki ya wagu ya. Goleke piranti. Kok kaya Perlu alat. masa jeruk ya. Ah, iya ta. Iya. Bedok nerantang. Ya. Beduk berandang entang ngentang.
Berarti mbokne tole ngono apa pakne tole iki? Terserah. Terserah. Nek tole iki lanang lho. Ora apa-apa. Lah tolene iki ra anake. Ya, iki wong tuane kok. Iki ceritane mbok enom karo mbok tuwa ngono wae. Kayak aku minangka bapakne Trole, ya iki mbokne loro-lorone. Tole semono. Heh? Tolene semono. Bapake Trole. Bapake tak kira tolene. Iya. Ada yang duetin, Pak. Ada, dari sini ada. Ponten-ponten. Boten, boten. Oh, enten. dangdut, Nggih. ponten. Mengke. Iya. Pakne tole takkan dani. Hei. Mangga panjenengan. Pakne aja nyala nyala Ngregani. Sekarang ya aku nggak hafal yang ini. Ngerigani gonku rerace. Ngerigani gon kura race. Nggih. Apa sing batan dangi. Apa kae eneng apa kan? Aku gawe rujak Kene isih simbukan kono wis perang ya. Gayeng kono. sabetan ya. Sencaki karo Kartomarma. Iya. Muga-muga aman ya. Bumbune kuwi apa Nano gula Jawa Lamba uyah gula terasi. Ya. Moji nemro. Jeruk beli dasare waton nambangan. di boksani Jogetin. oh yo rasa
Mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen sajake arep lali kacipane bapakne anakmu rewel wae kok eling aja komeng nyawe lancar kuning Sersela resake wanita tama sarwa cekala pendikan satenoto Sersela nas anda sewa dari kelas Tiwas labui umur gagah yang kones Alon-alon iso kondusif Mbak kanggo situasi. Nggih, pelan-pelan semoga dikondusifkan. Ora apa-apa. Kae sing bayari aku kae. Weh. Lah apa? Loh, kuwi lho nang ngarep tulisane bagi siapapun yang membuat kerusuhan di acara ini mengganti ganti rugi biaya pertunjukan. sing bayari awake. Ya ora kok kowe iki ora. Nggih. Niki disambung napa pocong napa-napa? Pocong, Pocong. sae, megat roh nggih sae. Sisan kok. Iya. Ngilmu iku Kelakone kanthi laku tegesikas nyanto sani Bener Mbak, nyentosani. Nah, nek Mbak nikan bengi tegese kas nyento saru. Kleru. guru lagune tadi Aku sak ngubah. aku semenjak melu kene dadi rusuh. Ngono kan pengaruh pergaulan to, Mbak. circle Orang-orane sapa ngono ki lho, kan pengaruh ya. Mulane to, Mbak. Aja klino awor Mas Juang. Mangkat sak mobil Mas Juang kuwi wis merupakan sebuah pertanda alam bahwa tiada hadis yang ra tau disapu kuwi mal ya ngeres. Satya putya pangakasing tur angka Panggene iki rasane ati rasa risih suwe ora ditiliki mas yo ben janji kopen aja lalen pamrih supaya kajen saja arep lali kacimane bapake anakmu rewel wae aja komeng Pak Dimas Sampun. Papua matur suwun. Ki lho eloke Indonesia Raya Nggih. yang merequest dari Papua Nggih. yang melaksanakan
iki ada dari Gunung Kidul, dan Sulawesi. Loh, jadi enggak masalah semua budaya itu bisa disimak dari berbagai papan. Yang penting ada bongo. Yento, dhewe iki duwe budaya yang sangat kaya ning Indonesia. Nggih, wah, ning anu Mbak. Isin ya jenengan rak tau ning luar negeri ta mesti. Amsterdam, Londo. Nang kono ki setelane Jeranggula. Lho, kandhane. Nang kene setelane malah hip hop. Lah, selak kepengin dangdut ngono ya. Kaya ngene kudu hip hop, dangdut, apa meneh? R&B, terus koplo, underground. Kuwi sing ngedram kuwi selerane hip hop karo slow rock. Underrock. Kok underrock? Underground karo rock kuwi mau dadi underrock. Senengane rap. Iya. Heeh. Ya, sampun ini yang dari Papua sudah dipinangkani. Wis dipinangkani kuwi akulturasi budaya. Nah, iya, betul. Ndi Mbak Waluyo ndi? Oh, nggih monggo Mbak Waluyo. Ora. Dalange awan kuwi mang. Iya. Oh, dalange siang ya. Nggo sayah barang ya. Oh, ajeng pengumuman malih. Pe aku to. Getem tiasira risang galih Hari Prabu. Nggih, dawuh malih Mas Sange. Ayo kowe sing sinden cerak dalang. Mbak Okta laire sasi Januari. Ya. Mbak Okta. Okta ya Oktober no. Mbok menawa Pak Rebo laire dina Kamis kok ya. Oh lah ya. Iya. Di Sepati. Sepote. Sing nyilih thake Mbak Anggi. Oh ya. Sepote wis tok gaweke kok menaka. Lah ku gawe. Ya. Yo. Iki ra ana cakepane. Ora, wis orang iki. Mbok dine cakepan berpasangan. Awek kuwi. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Mbak. Ah, Sampai nyanyi ngono enek sing panas. Sopo kuwi Di? Butarni. kamu lho Bu, iki sesuk nggo spot khusus no. Khusus no. Ya, tak gawene ta. Berpasangan Kuwi ya. spot khusus pengantin baru nek ngono ki kudune, Dek. Nah, Mas Yusuf diapalke dulu dari sekarang ya. Sapa lurung? Sapa lurung? Sapa lurung? Ora aku ora ngapalke. Bu, anu Mbak Nikan kowe kon rabina. Aku lho wis ngapalke Rasido. Wis apal jole rabi kapan? Sing penting apal sik. Ayo, modal adalah modal. Apalon nek ora rabi, ya ta. Rabi nek ora titis. Ayo. Gitu loh. Dilelah sesuk wayahe rabi malah lagune wis lali. Wis lali biasane ngono. Ini juga ada request dari Rombong Arlan di Purwokerto. Yang Mbak. bernuansa etnis boleh Coro Bandung Jawa Barat Jawa Bawatan ngene. Jawa Baratan. Jawa Barat atau Jawa Timuran. Oh Monggo. iya. Milih Mbak Okta. Oh nggih. Pengen sing pundi? Nek Pasundan Ya. apa Banyuwangi apa Jawa Pasundan, Timur? Malah jaluk serandul barang. Apa pengen diiringi rinding? Iya. Tau. Nggih. Mbak Okta mau neng transit duyak-uyak Pak Ipung lho. Oh, jan gila aku ro Pak Ipung suwe iki jaran digandrong aku, Mbak. Tak laporke Bu Yatira. Dia ya tenan. Kenapa? Arep gandrong aku. Oh gandrung. Emang ket angger aku nek istirahat wayangan sih. Dene tak tampani ya kok kuat-kuat malah gludong bareng. Ameng kurep bareng kok Pakmu napani. Ini kan empuk. Yo nek empu ki empu Mbak. Nek ketatap gambang. Embruk. Regane nek ketatap
Gambang kuwi ana tragedi sendiri. Gimana? Nah, ini orangnya. Ini kejadian nyata. Pernah. Bar rampung wayangan ngantuk. Ya, drungup di Gambang lecet ya. Dasare wis lamur mripate wis pindah nggon gitok. Iya. Walah, mesakno wis ketatap gampang untung ra ono bakso to. Nek dicalono bakso lak ya tambah no. Ya, tembangi menapa Mbak ya? Ya. Kula ngetan mawon. Ngetan. Nggih. Oh nggih. Ya. Ngetane ngendi ngetan tuh banyak kok. Ngetane ngendi, Mbak? Temanggung ku ya etan Ah, lho. nggih. Ya, Saka kene arah. Gelang alit mawon nggih. Oh gelang alit. gelang alit. Gregis. Gelang alit. Oh, gregis ya boleh. Gregis. Monggo. Grigis nganggo keyboard lho isan. Nggih. Oh, Ya. Sesuk wae jatahe Abah Lalang anu grigis. Oh ya. Nggih. Ya, ini langsung apa pakai bawah. Panjenengan kepingine pakai bawah atau langsung Oh, saja? saya nderek permintaan saja. Oh, Bebas. Manut mawon. Ini yang gender lagi itu nyene. Nggih. Oh, nggih langsung mawon. Iya. Oh Lah nggih. si Lasono Rano kan. Ya. Lasoro. Sing geden. Oh. Berkesenian. Nggih. Nggih. Mangga kanca-kanca gelang alit deng-deng plang-plang pret ya. Mabua, mabua.
Sekaraya ana pesisir senwasana ya tesih kopi nangka raina wangi sanmu kata riko. Tang-tang. Terus. Kaya leprik. Lah iya. Kuwi sapa kuwi Mas Juang apa Aji apa Mas Glutik? Bareng rampak kok ya. Bareng no. Jenengan tekan gara-gara napa? Mboten, ngapunten, cuman bisa limbukan aja Mas Sange yu limbo. Urung mari le kangen kok ya. Iya. Kangen nyambut gawe karo jenengan ki lho Mbak. Wah jan. Ya, semoga di lain waktu. Biasanya kalau jauh-jauh harusnya di Bekasi juga tapi nggak jadi ya. Oh, kapan? Enggak? Kapan? Nggak jadi, soalnya rong sido dijawab kalau Romo ya kok besok bariki ya. Oh, oh kayak rencana neng anu kok. Rencana. Neng omahku kok rencana. Oh iya, siap. Matur nuwun jane. Wah, aku ki nyambut gawe karo sampean ki seneng, Mbak. Kenapa? Jenengan iki piyai pinter, dadi kaya aku rak bodho ketemu pinter. Ha iki sing bodho ki dituntun karo sing pinter ibarate ngono. Nggih, mboten. Panjenengan itu jangan merendahkan diri. Kalau kecerdasan itu udah kelihatan dari panjenengan itu nonton tok, istilahnya melihat wayang tanpa harus pakai teks sudah keluar sendiri ngisor blencong wis TOPBGT. Aku kira merendahkan diri. Nek merendahkan diri iki ngene iki merendahkan diri iki. Ora, merendahkan hati. Panjenengan rak sarjana psikologi ya. Psikologi. Nah, aku rak urung sarjana ya urung kan proses. Aku mbiyen sakmono kan urung sepinter kamu. Wah ya cita-citaku ya ora-orane sarjana, sementara tak durjana sik tak apa-apa. Ilmu itu enggak harus lewat sekolah. Sekolah memang bagus, tapi ilmu itu lebih ke pengalaman Mas Yusuf. Jadi nek misalnya ra sekolah ning pengalamannya akeh itu sama imbangnya. Jadi aja mengecilkan hati. Nek kecil hati piye bentuke? Mbok ora iso. Ora iso. Ning jero ya piye karo. Ayo, gitu ya Mas Sange. Ning Mbak, jaman saiki nek ora ndek titel ki sengara diajeni. Wah, pinter njero langit nek meng derajat yoga. Loh, kabeh ki ana portofolionya. Kayak Mas Yusuf kan di secara YouTube dicari Yusuf Ansor engko wis metu dhewe ning nggon YouTube metu, Google metu, Wikipedia ya OTW gitu kan. Metu. Dadi gampang metune iki. Oh iya. Makasih ya, Mbak.
Gitu. Itu berarti kan udah punya portofolio. Cah nom gampang metu gitu. Lambemu Bu. Iya. Namanya itu berarti udah ada track recordnya. Yang penting menjaga nama baik niku sik Nggih. angel. Ah, ya kayak aku ki arep nakal apa. Ya durung. Sesuk ki jenenge godaan itu banyak. Jenenge madat madon minum main loh. Itu juga Ya, godaan. godaan besar. pasti, cobaan Ya, pasti. iya. Nek nek umpama entuk cobaan ora arep tak cobain kok dadi ora. Ngawe ya oke. Oke. Ini manusia-manusia kuat ini. Sinden. Heeh. Manusia-manusia kuat. Kuat gunung loro dosa kabeh. Iya. Ayo do ngadeg kok. Ya. Ngadeg kabeh, Mak. Ngadeg Lagunya kabeh. apa? Lagu Pamungkas. Oh ya. Pungkas. Do Allah. Wes seneng aku nek kowe. Nah, sesuk kuwi kira. Ayo Mbak, duk berdiri Mbak, satu-satu. Satu-satu bareng kok satu-satu. Semua apa? 4. Semua? Oh, berarti tekan kono apa, Ya Cok? 4 wae kok ya ngono lah. Lah iya to. Mesake butarne konsumen. Jan aku nek mambu pop mie enak tenan ya. Nek mambu tok. Lah ya wis ora dibuka bumbune lah ya rasane. Sapa sing gawe pami paipung? Panitia to. Oh, paipung. Makasih Tak kira nek lho. paipung. Ini saking sigapnya ngerti nek bar limbukan iki kok cetodo teng kerucuk sinden-sinden butuh. Mas niku paipung niku asam lambung mine separo mawon. Kok njot separo ki piye? Tur pun mboten tedas mie niku. Wingi ajeng mangan kacang men pados blender kok. Ya engko digawe rada medhok ya. Ben kari ngelek. Ki bahaya lho pomine nang ngisor engko nek gebleduken lho. Wah ora. Serana bleduke. Kerontokan. Ya lagunya apa Mak Cange? Lagunipun Sidorondo. Ya. Rondo. Sidorondo medley. Ora usah duet, ora kudu duet kok. Iya Full sinden. Sidorondo. Terus apa nek Mak? Medley neng anu. Siapa jenenge? Apa iku sing cetha? Loro ati loro. Oh iya. Lara ati loro kuwi wae. Oh ya. Kari dhewe le wong. Boleh wong telu. Heeh. Sidorondo loro ati karo Lewung. Ya. Dadi urutane. Urut kuwi cara nek di logistik pikiran logika. Nek di logika kuwi candak. Dadi rondo. Ya. Kan ngrasake loro ati. Ya. Terus kari dhewe Lewung. Oh iya. Ki pengalamane sapa to? Sopo sing lara ati? Uda negarane ngono kuwi. Nek cara aku. Keri dhewe nganggo dadi ora Mbak Limbu. Rasa dadine sesuk. Dadine ana acarane dhewe. Ya. Sidorondo. Mas Mojo. Ayo Mas. Monggo kanca-kanca Ansor Laras.
Icik-icik ngalor ala icik-icik ngidul. Telasaken Bu. Ya, yo. Asai. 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 Bul kumbal kambul kumbal. Ora nganggo buntut, Pak. Ora. Biasane nganggo telang-telang tak, delang-delang. Iya. Makasih Mbak Elisa. Nggih, sipanipun Mak Cahya limbung kathah lepatipun anggen kula caos panglipur nyuwun pangapunten. Nggih, mugi-mugi berkah kados sedayanipun. Amin, Mbak. Wah, matur nuwun. Jumpa lagi di lain waktu. Ya, Ketoke wis sayah banget Mbak Elisa. ya ora apa-apa kek. Kondur kek ngaso. Iya. Syeh. AO kaya ngarep arisan. Iya. Ya mak terus ke lakone. Iya, Nduk. Aja lali Fatihah. Oh ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para pepundhen dalang sanuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya tak dherekake. Ki seperangan Bapak Ibu padha ana ingkang arsa kondur sikik. Oh iya, Sesuk-esuk bali neh. oh lah iya mak. Iki nunggak semi ndudah karya sing wis kawuri. Oh iya, Karyane almarhum Abantus. Oh iya. Sandyasmon Jeng Nabi Muhammad. Iya. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Dewi Aminah
lahiripun ing Madinah madhak Rasul la ilaha illallah malikul mulk Muhammadur Rasulullah sabiqul Ngayoja karep